putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Wes dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Ah iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, aku kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? loro. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya. Kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku to. Aku pengen melek ya kopi wae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Wes iki kok ora sadari ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek.